Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bosku. Come back to my YouTube channel. Channel YouTube sing isine campur-campur, elek tur jelei ya. Jelei ra apa-apa ya bosku, elek ya ben, esokku ya gur kaya ngene iki. Oke, tapi sadurunge piye kabare bosku? Muga-muga kabeh saat ini dalam keadaan baik-baik saja, sehat-sehat selalu, dimudahkan segala urusannya dan dilancarkan rezekinya. Jadi kanggo dulur-dulurku kabeh sing pengen ngerti carane gawe box speaker 15 in model mini scope, iki lagi tak gaweke tutoriale bosku. Jadi aku mulai membengi tadi malam wis nyicil gawe tutorial iki box speaker 15 in model mini scope ya. Bisa kalian delok di sini. Masih berantakan. Jadi ini hampir selesai. Nah, ini tak gawe konten tutorial lengkap tak upload nek rangko ya sesuk wis. Pokoke wis tak produksi videone carane gawe iki. Box speaker 15 in model mini scope. Wah, iki kayak ngopo malah turut kono iki. Metu. Total salah ngomong to ngantekan. Tutorial lengkap engko ya tak upload engko. Jadi tutorial itu mulai dari perakitan dinding samping kiri kanan, terus atas bawah depan komplit. Pokoknya wis tak produksi di kipasnya semrawok kae. Wis tak produksi, wis tak gawe tapi durung rampung. Soalnya iki durung rampung. Nah iki kok iki kuat nerus ke. Lah iki kan ceritane iki lagi tak tumpang no. Lah iki kurang nganu bosku, sing nggo bagian depan iki. Nggo bagian depan iki kan harusnya dilobangi sing nggo 15 in. Nah, tadi iki aku meh ngelobangi iki sing nggo 15 in. Nah, iki aku saya bingung arep nglobangine nganggo apa. Nganggo bor, nganggo tatah, apa nganggo gerji jigsaw. Lah, jigsaw kuwi ana sing mesin karo manual. Lah, hasilku arep tuku sing mesin, tapi karo bojoku gak oleh. Eman-eman duwite. Dadi ini rencanane aku engko tuku gerji jigsaw cilik sing manual. Kita bolong sih, tak bunder, kleker. Engko nek wis dadi iki bolong iki, garek tak pasang, tak tutup kuwi, garek nambahi sekat iki karo mburi. Dirapeti, engko kek cek sound. Ceritane ngono kuwi, bosku. Oke, dadi iki posisine isih isuk iki. Ya wis rada awan ding ya. Jam 10. Iki aku arep nang toko besi dhisik, tuku gerji jigsaw kuwi. Kayak engko diteruske bosku. Selara sabar, selak pengen ngerti hasil suarane piye. Model box ini dengan skema yang akurat, bahannya yo mantap. Pengen tak cek sound ke, nganggo seperangkat power apa jenenge? Power rakitan. Oke, bosku ya. Ini yang menjadikan viral. Viral apa view gur 10.000 viral. Lumayan bosku, 10.000 ki akeh lho kanggo. Gara-gara arek adol sepaket sound system 1,5 juta. Jan penonton YouTube ki kadang ya aneh kok ya. Digawe apik ra nek sing nonton, digawe asal-asalan bala nek sing nonton. Kadang penonton ki tertipu dengan judul dan gambar sampule gitu. Jane ya piye ya? Aku jane ya ora niat ngono bosku, ora niat ngapusi, ora niat piye ya mung
Gen menarik, bola-bali gen menarik ngono. Gen ngerti sapa to jenenge iki? Paijo iki. Kontene tentang apa to? Ya. Di channelku tentang audio sound system ke depannya, bosku. Walaupun nanti tak selingi campur-campur nyuting anak, nyuting bojo, ya ini berisik kae. Lo, ra yo ngono kuwi to. Oke, bosku. Dilanjut engko meneh. Tutorial membuat box speaker ya, tonton wae, tunggu wae videonya akan rilis pada waktunya. Oke, terima kasih buat semuanya. Matur nuwun kanggo dulur-dulurku kabeh. Selamat pagi, sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim.